Iki ngembet kawula sakarang kajempel. Nek kowe arep bumilangu sekarang kajempel mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda karang kajempel. Oh iya, Pak. Heeh, ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning karang kajempel? Aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagatara sing tak wedeni awamu. Oh, gandak bleguduk suwalu kembal Semarante, hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Durna apa Bagong sing tekane pati? Lho nek ngono kowe wani karo Bagatara, wani metu njaba ayo. Kowe karo aku, apa sapa sing tekane pati? Ha, metu njaba lan tututi Begawan Durna. Bagong kene omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah durake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Wah, cangkemmu. Mrene gecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek